Sukar iku sawijiné pemulung sing biyen uga tau jadi penjudi nanging sawisé dheweke tobat lan ninggalake kebiasaan kuwi, bojone malah ninggalake dheweke salawase. Saiki Pak Sukar urip karo anake sing kerep dolan judi online kaya sing tau ditindakake bapake mbiyen. Sing golek-golek misawan iki. Pak, sirah kula umat. Weteng kula lara. Pikir apa? Pikir utang. Dadine ngopo wae? Napa Pak? Biasa. Mau apa? Kowe ngasih celangan di toko iki. Pinten sing ngatur, Pak? Sertifikat buat doling yo apa wae. Dhewe ke dolanan judi. Ngapura, Pak. Janji kan bener. Balah mbak napa bener kabar kuwi jujune nek Pak Sukar kae lho. Awalnya Mbak Dewi wong sak RT ki padha reti. Ini duwe utang akeh ke judi online. Judi online. Kamu berarti kayak Pak Sukar jaman kae lho. Lah iya Mbak saiki di omongan. Salah isi jiran yang urusanmu. Wis tak padha urip sing becik. Muga-muga doa rada ketularan. Kenapa harus lu kabare? Aku kudu piye wis rusak kabeh. Kowe kudu jujur marang awakmu dhewe. Kudu aspiro, ngelarang percayaan ada. Aku ngerti, nanging pengen cepet-cepet. Wis jujur saiki wakmu tobat. Biyen aku yo tau kau dunia kepengin cepet sugih. Biyen aku koyak bondo lewat judi sambung lan tobat. Bojoku Siti lewati nangis saben wengi. Nanti kapan kowe kaya ngene? Duit beras hilang, duit sekolah entek. Pikir ora masa depannya Arjuna. Kamu pengen cepet sugih. Perang ping pisan, kalah ra kira-kira. Kamu Siti, aku ora pengen jumen terus ya aku. Pak, biyen aku biyen korban judi. Aja ngaji ke bapakmu nek. Pak. Janji Muga-muga isa dadi wiwitan kanggo keluarga iki. Amin matur suwun dongane.